koko sing ngetupa kumalon aneng satapake kawangku sakong jajan nanging sangat hangikipi sang resi kaneka putra sang resi kaneka putra kang anjok saking wiyati kabuka sahabat nyampur sari anguri muri budaya Jawi semangat ya bala-bala ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barudan rong dino plempem leh jawab salam kula bali sepidah malih. Drum siap ya? Drum siap ya? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah, ya kurang kompak ana sing muni ana sing dipaten. Paribasan godhong salam ditali siji. Moga-moga sing jawab salam panjang umur akeh rezeki Allahumma. Mbah salam ngambung Ka'bah. Moga-moga sing jawab salam uripe tambah berkah Allahumma. Setunggal niki kudune banter kompak. Mbah salam dodol nanas. Moga-moga sing jawab salam sing diutang ndang lunas Allahumma. Banter iki akeh utange apa piye? Oh mbok critakno kancane yo biasa wae ngono gini kok ya. Nggih. Matur nuwun ngaturaken puji syukur alhamdulillahirabbil alamin. Nuwun kala nuwun kasugengan karaharjan katentreman miwah kawilujengan. Mugi tansah mbapar ing pangarep-pantu ngasanipun panjenenganipun para rawuh sedaya. Para alim, para ulama, para kiai, para haji manda, pipun para santri, rinten lan dalu tansah sumandhing kitab suci minangka dados keplateng manambah marang ilahira ingkang satuhu kula pundi-pundi sabda pangandikanipun. Bini sepuh, sesepuh, aji sepuh, priagung pangembang, pangembating praja. Bapak Lurah, Pak Kadus, Pak RT, Pak RW lah sedaya praket yang satu bagya mulya. Ingkang mengugati siang menika saking panjenenganipun Bapak Sutekno dalah Ibu Mukayatun dalah Gotrah dalah Kelawangsa. Para kadang para kanca mudha taruna, langkung-langkung kadang pisan Bapak Makroni, Kasroni, sorry Bu, nganu blereng Bu. Bapak Kasroni dalah Ibu Sriyanti, ingkang mijil saking Ladan wilayah dusun Merak RT loro RW loro, ya Merak Demak. Daripun wonten wilayah kecamatan Dempet leres nggih. Nggih. Ketoke dulure tukang syuting Pintapisen. Salah. Ya Sintapisen. Lah nggih tanggane mriku kok. Lah iya. Aku biyen yo tau tanggapan rono ning lali mjete entek.
Matur nuwun siang punika kepareng ngaturaken nimbale kula sakanca lumantar ngaturaken malipur sugeng siang sugeng rawuh sugeng pinteran kanthi lenggahan kanthi sekeca sugeng minangke saking para kanca para kadang saking sahabat nyampur sari kang dipun pandhekani panjenenganipun Mas sapa jenenge lali aku ya Mas Yoga kalih Mas Harno Abah Harno derek donga pangestu papiahan teman sekalian bedipun Roro Ayu Ratna Dwi Agustin kalih bedipun Mas Bagus Ahmad Nur Kalim nuwun tambahing pangestu mugi tansah wilujeng rahayu bagya mulya sejahtera sakinah mawaddah warahmah fid dini wad dunya wal akhirah amin Allahumma drame nak ninggal tak kopro nah aku semangat kok so lho kursiku rene nanti pelanggaran teko keri ngegas kancane lah iya semangat Bu nggih alah wegah aku sikile gareng iki disiapno jangkrek kok udut wae iki lho lha kok cocok udut tanggapan bos sahabat nyampur saya kudu kompak kudu semangat angel menaturane kok so mbak aku anggar cocok kok udut nang mburi wae sahabat nyampur sari Widawati setunggal kali 3 iki enek artis kondang sing nok TV sing nok YouTube sing teng HP-ne panjenengan menika wonten My Febrian wonten Ndara Pleksi Menakwati sing kondang sinden gali monggo katur jumeneng rumiyin ayo deh hey ho hey Pak Nomik kurang Mas nggonku dipateni kono ana ki senenge jahil kok iki lho nyongol kaya nggonamu lho apa ora arti nyongol ndi iki ijek nyongol lho nah nyongol kaya nggonmu ra ndeni kok kowe nak bengi jangan melewati yang barang-barang menyongol itu bahaya ora entuk nyongol ya ya ora entuk tenang we tenang iki abrakan opo iki oh ora entuk nglewati aku kok nek ngliwati iki nak meteng piye tenang tangane mbulke jangkrik rek kaya gotong kayu iki lho ora entuk ngliwati kuwi ora entuk nah kene iki wingi kepatol saiki mbok kawan munggah gendong meneh sinden sing nomor 2 menika sampun kondang ugi Boyolali kotane kondang susu murni Boyolali wonten Yani Handayani Mbok Enono monggo katur jumeneng wong ya meri wong aku mbok gendong Eno jono ayo gendong Mas aku gak pengen ngadeg nek ra mbok gendong cemplo wae buri apa ngarep ngene buri oh buri ya ngarep pengen ujes no kok so ayo ngene lho iya gendong kok gak penak baleni kah aku baleni dibopong kayak Mbak Pleksi mau lho Mbak
Krek. Kah aku tek kok mburi. Saleno. Ayo Mas. Ayo Mas. Piye lho piye? Kayak Mbak Lexi mau lho. Ngene. Hey. Yo yo. Iya. Saiki garek siji wani gendong ora? Sing ijek prawan kuwi wani gendong ora? Iki mau ngomong sing do main pone. Piye? Engko nyanyine jam 5. Enggak. Jam 5 ya kukut. Dek ya. Kukut jam 5. Infone ngono. Enggak. Ayo saiki siji loro mbok gendong, telu ya digendong. Iki? Heeh. Garek sikile ngono piye? Kok geret sikile lho. Ayune kaya ngono ki ya seneng no gendong no. Masamu aku ra wani. Lah wani ora? Turah gas. Ya no dah. Adake. Iki lah turah gas wani. Dek katek Dek. Stop. Turano. Tangane mbulke. Wah. Kesempatan iki. Ayo Rek. Iya. Alon-alon perawan bareng kok ya. Barang halus Mas. Rontok iki. Sing iki minu. Minu iki minu tenan yakin. Liyane iki tuwa-tuwa kabeh lah. Setelah masuk. Kowe wani karo aku. Wani kowe. Gayamu tua-tua kaya sing muni iki jek enom. Kowe lho tuwek. Etok-etoke Mas. Umpamane lho. Wah. Sari yo nang. Ya iki mau aku. Yakin. Wompuke pol. Lenyer. Saya aja deh ya. Hah? Lagi kok abang-abang kenapa? Ya, ngaturaken matur nuwun. Dumateng para kanca para kadang siang punika. Sahabat entertain. Campursari, dangdut, sanggarias, prasmanan komplit. Ugi dipun liput saking para kanca video syuting Sinta Vision sugeng lelenggahan sugeng midhangetaken. Sahabat Nyampur Sari. Monggo para kanca, kabuka para kanca, sahabat Nyampur Sari. Wah, main bebian gendong sik nyenengake. Ngombe foto ora? Coba foto.
Nyenengake aku ra ndek kanca. Nggih, matur nuwun pambuka para kanca lumantar setunggal kalih tiga Wetawati matur nuwun dhateng para lenggah para tamu sedaya.